Ning yen gemis kula pinuju lali ora nulak. Ngaten to niku. Kermis ora dadi sebab wong taru peseng kok. Taru peseng. Sing lenggah tenang diane padang jamuan selalu mengalir. Bengi niki pancen malam luar biasa, pesindene dari 3 daerah. Warangganane dari 3 daerah. Yang duduk kiri sendiri made in Semarang. Nis Sumaryati. Nis Sumaryati. Kese bocah jenenge Samiyem le. Bareng ana kutha nganggo nis. Niku yang kula. Niku yang kula ning kono ora gelem. Amarga kono umur 17 aku tulas pindho. Untukku telas PP-ku kendul ra penak to niku. Ora gelem ora dadi ngopo. Kowe kena gegabah ning aja karo seniman. Tenan, mopok jan ora ngerti wetonmu ku aku. Ana ngumum dirurui ora mangsuli. Yang tinduk cit. Apa kuwi? Gonceng Yamaha diceluk bapakne meneng wae. Tak slidiki wetonmu ngantek mendetel tenan kok. Ketandak wetonmu tak goleki wen jongkatan ora ngendi, tak goleki gigolamu rambut saler. Tak obong cemplunge wedang kopi tak ombe Pak glegek. Jroning 7 dina omahmu tak ubengi ping 3 kowe ora goleki aku, tetep aku goleki kowe. Lho. Menika ing saking Semarang ingkang tengah lemo menika tangga piyambak. Saking Purbalingga, Banyumas. Dusunipun Blater. Nyi Suryati Darmo Wibisana. Nyi Suryati. Sur ki susur. Susur. Rata-rata wong lemu ki suarane mesti apik, wong tandone angin akeh. Lho. Yang terkanan made in Jawa Timur. Desa Jagung, Kecamatan Pagu, Kabupaten Kediri. Niku masih Nona Anggono Sulaksmi. Kula pek anak. Pek anak jalani pek putu ngo, kleru. Waranggono dari 3 daerah. Swara priya uga sangka pirang-pirang daerah bengi iki ngumpul dadi siji. Tak jaluk kekompakannya demi suksesnya pegelaran ini malam. Nadanya angka 5. Suara putri Moya. Gus, kok do ngalamun sing tok garap apa to, Ngel? Kowe nyuwun apa-apa nyang kene diparingi kok isih do ngalamun. Pengen bakmi julahke rong jembangan mau urang to. Sing aku mandalmu wis ngertien karmamu bakmi. Moya. Ma. Suara kakung. Moya. Ma. Putri, ya. Ma. Yes, iki jenenge kompak tenan. Sing jeneng condong raos sing ngene iki, condong. Monem ciro ronemro cici nem cici nem ci. Nah, sik. Mo roti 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 romanam ciro putri ya. Roti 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 romanam ciro. Kakung. Roti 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 romanam ciro. Putri. Roti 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 romanam ciro. Wis ger do mulya wis rampung gaweanmu. Ini mayare dompet tau dhewe-dhewe. Kedap terus mak aku nyalan selendang biru.
dipun lajengaken Mbak Nis Sumaryati made in Semarang. Yayi kok sarwa komplit. Piyayine apik, suarane apik, anune apik. Yo. Anu ki cengkok. Cengkoke apik sih. Rada diangkat sithik. Lagune jenenge Slendang Biru. Slendang biru. Wah. Slendang biru. Pilek 2 tahun kok ora mari apa ini. Among ngenaki ati. Ayo nggong, kedue nggong. Tuk. Ini deg-degan diketuki terus bocah kira. Tekan batin setiamu. Ya. Selendang biru. Lagune sak komplit lagi untuk bisa dimanfaatkan. Tetap ana janjimu. Selendang biru. Saking Banyumas Mbak Suryati Darmatmojo Wibisono. Wah. Asmane pirang-pirang. Aku Dasamuka. Men tuaku sithik kok. Ora wani ora aku Dasamuka kok. Monggo Mbak Sur. Waduh kaget aku. Parani bledek kok. Mecahke mic. Yo. Suara kok urut usuk-usuk. Kowe tak padu ndak ramene kuwi ya. Harus sing lanang nguyap bae iki mesti. Aku ndek bojo kowe mesti ora tau iso turu kok. Angger aku turu sik mesti dicuri kendi aku lho. Nang serandal kana sira ilok-ilok. Monggo Mbak. Os. Selendang biru. Selendang biru kok kleru lambe biru. Aku ya mah nek dinai ati wae. Batin setiamu. Rika sing goro nak nyonge tekan bae sih. Kenapa ada tekan? Selendang biru. Terus ke sepek mentaraman sangka Gonggulu. Monggo Mbak Suryati, cengkoke sing mat banget. Jenengan medhaya dengan kula mang cangkenge Gedhuk Sukaraja sih. Gedhuk Sukaraja, mangga. Tetap ana janjimu. Selendang biru.
jangkar wae ra iso muni kamas kowe. Kamas e. Apa? Umpama kala-kala awake nyong ki lunga ngajak Bagonge piye ta? Priwe ta? Ora ngono kok lemu benci nyang Bagong bangeten iki lupute Bagong ki apa dosane apa? Dikapak-kapakno Bagong ya anak Semar, Gareng anak Semar, Petruk anak Semar. Bener. Padha anak Semar ning matake beda-beda. Mula Bagong iki slagane ya njet gembedhe lah wong toke wangi, bocah luput ora tau tok srengeni. Lupute Bagong ana ngendi mengko tak ajare. Wong tua-tua wis padha teka, ora ngatasi dheweke sing luwih nom tekane keri iki njet aku kowe iki dianggep adine apa anake. Lho. Oh iya. Kang. Kang iki Kang kowe Kang. Kowe aja kesusu nyalahke takono, sik apa sababe tekaku kok telat. Lah ya apa sebabe tekamu kok telat? Burung tak kojahi to aku ana dalan iki kewirangan. Ora wis kulino to kowe kewirangan. Ning ora kaya sepisan iki kok, Kang. Kewirangan perkara apa? Aku ana dalan pedhok bocah cilik-cilik iki dihapusi. Perkara apa? Pak Bagong, apa le sampean butuh rezeki mboten? Ya aku butuh. Nika le Pak Bagong enten babon ireng anake 7 sing turu enten ngemper mang tubruk. Tak sawangi tenan nglumbruk babone iki. Ora sronto tak runduk komburi tak tubruk. Bruk. Babone gajih, babon apa asu ireng iki? Aku dicakot sarungku digondol. Lah aku kok nganggo sarung kok sesaki sarung apa? Sarung mini. Sarung kok mini iki sarung apa? Sarung mini iki wong urung bantal, ora ning sarunge liyane digondol ngasu ngono kok. Lah kok dadi kowe banjur kandha kewirangan iki liyane kuwi ora kewirangan ning entuk bebungah aku karo apa? Ana dalan aku petuk anake Petruk Silengkung Kesuma kae lho. Lho. Lah petuk anakku nyang ndi? Nyang pasar. Tak takoni, "Le, Kong, kowe kok nyang pasar ning apa, Kong?" "Nggih, Om." Kula niki sakniki teng pasar kula bakul kok, Om. Loh, anakku ki bakul. Heeh. Kowe bakul apa, Le? Nggih, Om, kula niki bakul manuk. Manuke sapa, Le? Manuke bapak ngono iki. Manuk mento, manuk suari, cocak ijo, cocak rawon iki kabeh duweke bapak. Celemongan. Menungso ki entah-entah wujude kaya kowe munggo clemongmu ora nyegarke nyang pangrunggu ora jeneng mokal. Marga wataking wong ora pisah karo lakon lan lagu apa dhewe lakiane. Wong wujud mung sarwa cupet. Narang andel ayo wong telu ki ngilo bebarengan. Ora sing elek dhewe kowe. Lho. Sawangan sing cetha Petruk irunge mbangir, irungku buntel bareng irungmu. Lho. Oh iya. Bagong iki irunge malah amblek ya. Kowe aja nyalahke aku, nyalahno bapakku. Lho. Aku tau takon karo Kyai Semar Momo, apa le? Apa ta mau ngatasi padha anakmu kok beda? Petruk irunge mbangir, Kang Gareng irunge bunder, irungku kok malah mundur. Wangsulane Kyai Semar gampang ya le, jaman aku anak-anak kowe iki wis kentekan bahan ngono iki. Papaya. Menungso ora tata kentekan bahan lho. Anak-anak kok kentekan bahan wong iki wong bodho lunga-lunga. Kowe ngarani aku bodho lunga-lunga ki sing tak anggap bodho nggon ngendi coba? Lah wong aku ki jaman sekolah we istimewa sak kelas aku kok. Liyane kelas 1 rak mung setahun, aku nganti 3 tahun tak kandhani ora. Kowe jenenge wong bodho. Bodho apa wong aku kerasan hawane adem kok ora. Anak pancen wong pinter tenan kowe saguh tukar kawruh adu ngelmu karo aku. Sak gendengmu tak ladeni. Tukar kawruh adu ngelmu
sak gendengmu tak ladeni cangkriman hitung bahasa kesenian kebudayaan lho merapok aku nek irungku amblek isin aku ukurane ngadel irung kaya irungku ki kok dianggap irung kaya ngene ra ndek rezeki wae coba kowe gareng mitruk tanpa Bagong sing nanggap ra gelem lho kowe wis lanat ya lho telu ping telu ana pira? Telu ping telu ana 9. Bayi we ngerti wong gerang bethaki telu ping telu. 9 ping pindho ana pira? 9 ping pindho ya ana 9. Wah kowe goblok. 9 ping pindho ki 18. 18 angkane pira? Angkane 8 karo 1. Gunggunge ana pira? Gunggunge ana oh iya 9 ta. Telu ping 9 ana 9. Kowe bento 3 ping 9 ki 17. 17 ki angkane apa? Angkane 7 karo 2. Gunggunge ana pira? Gunggunge ana jenggelmu ngono wae. Anggere urut ngono nganti tekan 9 ping 9 tetep 9 kok dadi. Wong jumlahe kok perkara angkane lho coba. Cangkriman bahasa tenji cemek bucak bukun sedina sewengi ora mangan ra turu lho tarane aku ora iso bahasa Tionghoa tenji cemek sedina sewengi bucak ora mangan bukun ora turu lho jam komen jalangke 15 bengi makan bersama tamu lho tarane ra iso aku mangan kiciak mangan enak hojak mangan bakmi ciakmi mangan jangan ciak cuy mangan jangan tanpa wadah ciak cuy mbok cuwo ayo ciak cuy mbok gombal to kok mbok cuwo serupiah cetun seringgit ceko Rp5 naga Rp5 yang gotun ya rupiah 5 ringgit loro ya naga to ora ya wis iku yo kaya wong meticil ngono lho coba meso kalah karo Bagong ayo ketokno kawruh kang sarta ngelmumu yen madhep tak tadai dodoen mungkur tak tadai cengel geger kok cengel aku sing ngangkrimi sak katokmu bapak potong dudu tali dudu dadung dawa kaya ula pentok amu wesi miring lunga teka si potong ngumbar suara apa sepur mutiara kowe bapak pocong dudu tali dudu dadung dawa kaya ula pencakmu mesti miring ril wae lunga teka si pocong ngumbar suara anggere teka ya kok karo lunga ya kok beda karo gareng anggere teka mabes lunga makdut kaya guyu kaya wong semaput ngono lho kok sajak diendrem ngono lho guyumu iki bapak potong nek ya sakarmu lekane atiku bapak potong tutu watu tutu gunung sate ya geng plembang dedekira ageng inggil yen lumampah si potong lembean krana mutiar kaca krana ki irung gajah rak telale yen mlaku rak telale ora tau anteng ta padha karo irungmu rak irung gajah kuwi kowe irung gajah ki lemes irungmu ki kaku terus ora malake kanjine kandel wah bocah rek irung kok dikanji ora nah kuwi ning apa rek iki kaya dibelak ngono ora bapak potong cangkemmu kelenting wis ora muni bapak pocong cangkemmu marep mendhuwur sabamu ing sendang pencamu lambung kering Prateng Wisma si bocong utah kuwaya kuwi kelenting. Wis ora cara Jawa bahasa Indonesia wis iso. Lho, ora iso trimo ra Bagong aku. Ayo.
ayah pocong menghadap atas mulutmu main tepi sendang selalu tampak di pinggang kiri sing angel mburi dhewe iki Prateng Wisma si pocong mutah kuwaya mudhyar kowe Prateng Wisma si pocong mutah kuwaya ora pecus Prateng Wisma iki tekan omah monggo ora sik tak 13 pikiran sik sampai di rumah si pocong tak ngene nek iso tenan totoan jari gunggung enak iso tenan ayo go tenan cilik driji gede gulu bangkir iso ayo sampai di rumah si pocong muka apa ning tembung sampai di rumah si pocong muka aku genti tak cangkriman ngarep ireng bulireng tengah metenteng apa ora iso wis ora iso ora wong mikul lareng lho arep ora ireng bulireng ning tengah menceng mudara kowe ayo sikile kaya sikil kebo buntute kaya buntut kebo sungune kaya sungu kebo awake kaya awak kebo apa ya ora pecus kowe wes ora iso gambar kebo lho aku lak mung kandha kaya ta ora tenan to yo pisan kas duwe kakang duwe adi ning ora ndepak ora ndembok apa lho duwe kakang duwe adi ning ora ndepak ora ndembok apa logikane ora gelem tidak mungkin kowe ora gelem anggere kakang diadi ndek Pak Mbok wis ra iso ora watu lho narang andel yen pinuju kowe nyedaki tukang batuen kongkon kancane lak le aku jukokno watu sak adine iki sithik ya le jukokno watu sak kakang niki sithik ya le ora eneng aku jukokno watu sak mbokne iki ora eneng kok dadi wah ngromesi bakong sewengi ra rampung. Wah, aku jan bertakluk karo kowe. Sungguh bertekuk lutut. 1000 mangap maaf kok mangap. Wis kapok kowe. Wah, ya ora kapok liya dina tak cangkri maneh. Dintake sewengi iki ra ya mung tak ana bagong tok ngono lho. Mula wong aja sak gegabah dipeh kaya ngene dianggep wong bodho, ya ra. Merobok iki. Wes, walah mentelang bocah iki. Iki mripat apa roda sepeda iki lho. Wes. Keliling kota wereng, keliling kota dari Banyumas. Lho. Tak sangkani Banyumas sik larase Slendro patete menyura. Lho. Ana Randanunut Banyumasan monggo Mbak Suryati Darmatmojo Wibisana kepareng tumunten nyuwanten Randanunut Banyumasan. Mas Gunggong melu nyenggaki. Lah, ayo. Monggo. Randane ora nginang, ora ngentut lho. Wah, ora ngemut, ora ngentut lho. Ora nginang, ora ngemut. Pria, ya. Ora nginang, ora ngemut. Lambene ati krumut samu. Mesakake
awak kenyang orang inang ora udut lambene digrumes semut semute kencang alu lho. Ora semut kok ora ngajar, semut kok sapa nyang lambe. Lho. Kurang liyane lambe, sing diambah kok lambe. Wis akeh temen kalau dikambak Suryati. Darmat Mojo Wibisana. Aku Dasa Muka. Lho, ngono. Lambene digrumojaku Pak Bayan bocah-bocah kuwe nyolong jagung ngebayane dumai meneng wae suwe-suwe nggo mantune lho. Nyolong jagung malah dipek mantu Pak Bayan kepriwe sirikan niku? Ora nunut tukang kendang. Loh, lah kowe ora nunut tukang ngendang kan nunut sapa? Dengan perhitungan yang semasak-masaknya lho. Kowe rondo senengamu nunut. Ngono aku dadi duda nekat kowe kapok lho. Tenan kok. Ayo, ora nunut sing ngendang kan nunut sapa? Milih sapa semene iki pilihan. Ayo. ora nunut tukang kendang Nunutah. Wah. tukang bonang Lho sing bonang bejane awakmu Mbah Wir kowe dipilih Suryati ya Mbah ya. Najan kowe wis tuwa ya wis gelem ana wong dudu karepmu. Karepe bocahe ning sing telaten kuwi isih bocah ya Mbah ya. Aja dipek kowe wis putu, ya wis bejane awakmu. Kowe bakal dawa umurmu kowe diloni Suryati ya Mbah ya. Lah wong nampik sing ndang milih sing bonang umure 70 lho coba. Kuwi putune 22 kok dipilih Sri ya aku. Sri. Wah. Apa ora? nunut tasing tukang bonang pindang-pindang piting bubune sarwa satitik aja umbang malan cilik ate bujang maning lidik Pindang-pindang pitik bumbune sarwas titik aja ngumbar prawan cilik akeh bujang pating slidik. Iki bahasa Banyumasan meh mirip kene ning mirip. Monggo pun lajengaken aja nurut aku lho. Moh lho bojoku melu. Ra ngancel takono nak marja. Lho diturake ana kono bojoku. Nurut aku sida kles lho. Aku mung samar kok jer nunut, lha ora samarian gegeblak ora. Kuwi gonceng patute ora. ora sidak Lho, ora sidak. nunut tukang bonang Lah, nunut tukang cukur we. Penak. Kok kowe dina-dina dicukur. Wah, gumpal amok iki. Sing wewengkon kene lho. ora nunut tukang bonang Ora sida bareng diselidiki ya putune 22 bener kuwi cethile la ilok-ilok kuwi. Tenan kok. Blonjo bojo ditumpi. nunut tasing Tukang cukur. dadi dalang Mah aku lah ora apa ta mesti tiba aku ki. nunut sing dadi dalang sing sugih duit Lah ya ning wong lahir. Kowe nyut aku lahir ning batine kowe mujek-mujeki mati aku ra ya ta. Ora. Kowe seneng iki ra betake aku isih ndek kaya akeh. Nek ra seneng tak mujek-mujeki mati ku ngarep milik bandaku ra ngono ta. Merapok iki mah aku tak nuruti. Merapok tak pujek-pujekke kowe. Muga entuk rezeki sing gedhe malah apik ngono pujimu kok dadi. Terus nunut tasing dadi dalang jonjang rinang rindu segabungan tali unusan terpes-pesan lan tergelung takon iki dumeh lemu kok kae gelas mene gedene lho.
Anu ombe kewalan aku. Tarani drem ki mau. Matur sembah nuwun. Teruske, Mbak. Danunut Banyumasan. Gending Banyumasan arta aturke pisan kas. Kula nyuwun sepisan maning gending Banyumasan nggih Mbak nggih. Ricik-ricik Banyumasan tinggi tari Baladewa. Lho. Tari Baladewa, ricik-ricik Banyumasan. Bukane gampang. Ricik
Banyumasan sampun kaping kalih. Sakmangke nglanjak saking Banyumasan garis kompas dari laut kidul ke laut utara. Semarang. Lagune lagu bersih desa. Larase pelok patete barang. Sinten ingkang betahaken saged mundhut binjing-injing kula tilari mboten mawi menapa-menapa namung ngelintoni tumbasan kertas tok kalian mangsi kalian wedang kalian sarung kata ampleng kowe kok ngarep pes lagu bersih desa monggo. Wonten pundutan malih tetep kula aturaken pancen menawi pinuju gara-gara menika sipatipun intermezzo pundutan ingkang mriki saged tetep kula aturaken pundutan ingkang angka 3 rumiyin inggih menika Sinom Parijata rening mriki mboten kasebataken narasipun slendra menapa pilok menika pinuju pelok pathet barang inggih dipun lajengaken pelok pathet barang. Sinom Parijata monggo Mbak Nis Sumaryati Mbit in Semarang mekipun punasta kajengipun radi seru swantenipun monggo Nis Sumaryati monggo Mbak. Widawa wite Gage matura tak midhangetake anakku nggih kleting kuning nggih. Yo. Mangsa
Ki. Kayung Yun. Wes. Ulu Ponorogan dados Riok Ponorogan terus dados Gong lawang kowe kon tegah lawan guling ora gelem kelenger ora kowe ngangkat topeng semono gedene ora putung boyokmu anake sapa Leng apa ya Bagong semaput mapo ngonyoh kok ora cetha gunememu nyonya bocah yang kowe dhewe ringkes ngamu dadi barongan bareng dilebokke iso metu angel waduh sirahku dirubung semut wong nyentrake barongan tok mur greh Kong kowe tangi ya Gong aku ya tangi ning
Mbok timbang prengat-prengut kowe iki ngguyu terus dibukani wae. Aja sok prengat-prengut ayo ngguyu. Ora. Bathok gendinge Jamong Gagrag Jawa Timur Kutha Malang. Jamong dados sing nonton Cik Rolo. Gus, sing nonton sing ono Cik Rolo. Sing nonton mburi kelir aku ra wani kok dadi. Iki mau Sloko Bathok Gagrag Malang. Slendro Patete Songo ning saiki wis eneng Sloko Bathok sing dikreasi baru. Uramane sambal larase pelok yen perlu diiringi nganggo band bisa. Lho. Mengko disambung meneh Gong. Lakone isih dawa. Nek ora dibagi-bagi wektune entek ning Bagong tok. Lakone dawa le wiwit wis kewengen iki mau. Ning ora dadi ngopo, jika perlu tak bubarke jam 11 siang. Ning ya kuwi oper werek. Lho. Ndro Permadi kok mung didereke kene Semar. Punapa ta mira
nyuwun
bono warkono samirana merayang ponto gawe wisikan gulingan limo bujreng prislanan